Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rek, iki aku lho, tuku martabak khas Madura ya, Bu. Bu, martabak mie ya, Bu ya. Kae lho, rek ibuke Wayu. Iki langgar aku sayur, rek aku subuh-subuh. Aja lali rek iki ning Jalan Setro ya, Bu ya. Setro Baru. Rek ngono kuwi rek gawe ku ternyata iki ke ditaruh wajan ngono terus disoki bumbu kae. Dadine ngono kuwi. Mantap. Kue goyur ya. Nah, karena aku biasa Bu ya. Bu mau nonton cara nih Kiki ya, olah aku sih penasaran. Enak ya. Lah iya dari ibu anakmu seweneng gak tuh. Tadi saya narik setelah adzan. Enak mantap. Ini terawet sih. Aku gak terawet sama mama, aku kadang ada bojoku. Oh, jadi emang wedo itu terawih sih, emang wedo itu sunai neng rumah Bu. Iya. Emang apa? Suami ini kan masih mami, bodoh ya oleh ganjaran. Kalau rek bakule, kian rek bakule Wayu rek, lo isin. Ya Allah. Lo biasa ya Bu, aku lek karo ibu biasa. Bunda larang apa murah? Senawi. Iya ya lumayan ya, Bu. Lumayan. Ya pokoknya jereke lek sing iso tuku iki jek alhamdulillah murah. Bu matur nuwun ya, Bu e. Iya. Niki uange, Bu, pas 2 juta. Matur sembah nuwun. Oh, nggih matur sembah nuwun, Bu. Nggih, nggih. Rek wis aku mulih yo tatara. Martabak mie khas Madura. Ayo.